Qala dawa sapa aliyun karramallahu wajhah la ibadata katafakuri la ibadata ora ana ibadah iku wujud mesti ora ana ibadah sing nilaine katafakuri kaya dene mikir. Wa qala ba'dul arifin utai lan dawa sapa ba'dul arifin sebagian wong sing ahli makrifat dawe al fikratu ta mikir sirajul qalbi iku dadi lampune ati. Faida dhahabat mongko nalikane ilang apa fikrah fala ido ata mongko ora ana padang wujud lahu kedue qalb. Wa fil khabar aniku tetep dalam hadis dene dawuh tafakkur saaten utahe mikir sak mongso. Lagi saiki maknani sak jam, mboten nan ora. Maksud sak kok sak jam dhisik ora ono jam wae tafakkur saaten te mikir sak napa? Mongso. Aneh-aneh iki sik. Yu khairun wa apik min ibadati sitina sanatan tinimbang ibadah pinten? Sudah tahun. Mungkin kalau warai carane mikir, jadi mikir sesaat iku luwih apik tinimbang ibadah pinten? Sudah tahun. Sesaat itu tidak harus sampai 1 jam, 1 menit, 1,5 menit. Qala Syekh Al-Hafani. Ayat tafakkur tegese uti tafakkur fi masnu'atillahi ta'ala ing dalam barang-barang sing digawe Allah taala. Wa fi sakaratul maut ing dalam sekarat mati wa adzabil qabri lan siksa kubur. Wa ahwalil kiamat lan prahara dina kiamat. Iku khairun luwih apik. Min kasirin tinimbang barang akeh minal ibadati sang ibadah. Lima krono perkara ya tarota bukang dadi kasusun apa ma'ala dzalikal fikri ngatasé mengkono-mengkono pemikiran minal khairi saking kaapian. Terus ngeten kula terangno nggih. Dadi kula parek pangeran sedanten, ulama parek pangeran niku nomor 1 barokah mikir. Nak ulama ibadah biasa, kalah mbek sampean. Sampean tambah utange akeh ibadah jas tenan. Soale kalah nambah ibadah sampean. Jadi mikir itu gini nggih. Kan di Quran itu banyak sesuatu yang menjadikan kita ini benar-benar tambah iman. Misalnya Allah cerita wong kafir atau wong rojo-rojo kafir. Dawe pangeran kalau kamu kumo luhur bisa mengendalikan kehidupan. Kita baleni malih. Kalau kalian kumo luhur bisa mengendalikan apa? Kehidupan. Pangeran dawuh secara ekstrim. Falaula in kuntum ghairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Kalau kamu betul bisa mengendalikan kehidupan, mbok yo Firaun, Namrud, presiden, penguasa, orang kaya, pas nyawa ape metu kok nyekeli. Mletemu ngono jare ngendalikan kehidupan, nyawamu pe mati yo merusut ngono wae. Nek mestine ke kondang tarik apa? Kembali tarjiunaha in kuntum shadiqin. Akhirnya terus kita mikir betapa kita ini lemah. Mengendalikan sesuatu yang paling kita inginkan yaitu nyawa saja tidak bisa. Mengendalikan cinta istri kamu tidak bisa. Mengendalikan maslahat untuk kamu tidak bisa. Kadang punya pilihan jadi bangkrutmu. Punya pilihan jadi mandorotmu. Punya keinginan jadi kecelakaanmu. Kan banyak ya misalnya anak-anak ingin dibelikan sepeda motor jadi kecelakaan nih. Kue jadi sugih, jadi kepleset terus macam-macam lah. Lego Quran nak gue jelek manusia seperti falaula in kuntum khairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Mbok ya kalau kamu tidak mau ketemu saya kata Allah dan kamu penguasa, ya sudah nyawa ketika mau keluar kamu tarik kembali. Nah, itu kan kelihatan betapa lemahnya manusia. Lah nak delok dijayane pangeran nggih wau delok apa-apa yang diciptakan Allah. Nggih kula bolak-balik nyontokno wis paling ekstrem kuwi memang Allah nggawe nyamuk. Nyamuk iku wis cilik, cek di organ tubuh. Organ tubuh di urat. Terus urate iku sepiro cilik. Dadi nyamuk tok iku cilik. Ijek duwe organ tubuh. Organ tubuh duwe urat. Lah urate iku cek di kuman. Terus pangeran oleh nggawe kuman niku piye carane? Oh itu kan mau ndak mau wis yakin tenan Allah ala kulli syai'in qadir. Wah itu kan daripada sing ibadah ratusan tahun mau kepinginnya mlebu swarga, wah itu wis ra mutu tenan. Karena dia sebetulnya digerakkan oleh egoisnya. Mulane wong jenis ini nak dadi wali tak lorot tenan. Oh tak protes tenan.
Coba untungnya bagi Islam apa coba? Kue ibadah ratusan tahun, mau kepengen mlebu swarga. Itu kan untungnya Islam itu apa coba? Kalau betul kamu masuk surga pun Islam tidak untung kan? Karena orientasi kamu hanya nuruti swarga. Artinya pas ke ibadah sebetulnya di hati kamu Gusti kula teng donya wis melarat, bojo kula elek. Kelonane ra enak kan ngono. Mulane kula nang mlebu swarga ben widadari pira? 70. Itu kan utekem kan ngono tok. Bandingno ulama. Piye supaya ngaji ku gampang murah. Diakses secara gampang. Ben wong nyebut pangeran secara benar. Mergo diwarai calane eling pangeran koyok sesuatu yang diriwayatkan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ulama maca Ihya, maca Hikam, maca Bukhari. Terus orang cara ingat Allah seperti panduannya Rasulullah. Orang sholat kayak panduannya Rasulullah. Orang puasa kayak apa ulama? Wes ngono ulama ra mikir swarga neraka, ora dipikir. Lah bangkune kok ulama iki kalah wali mbek sing ibadah 100 tahun. Udah kelasnya. Jadi per detik dari ulama itu lebih baik dibanding ibadahnya orang ini berapa 60 tahun. Ya kalau satu hari berapa detik? Ini cuma macam-macam mbek ulama. Contoh saya kiai ini Anan Mustafa susah. Ini gus susah, tapi ya sekarang bawa musus. Kalau nganti saya kira dewi, sebelum Mustafa dewi agetun kalau. Pasti kalau sufi gue apa anut Mustafa, sebelum saya kira dia dewi awak nyoro ya. Ya kapan nama tak dewi Mustafa. Aduh mata nawang. Ini min asrotis sah, no? Alamat ya apa? Apa? Naruhkan sebeling, ini beling pantas gue. Jadi sepen gue, pangeran jura kalong rahmatnya mus tenang aja kak bobo. Gue tak lapor sebetulnya nopo gusti di umur dulu. Suka geboten, kiai geboten, pokoknya. Kiai cilik ulorol, tetap kudu jogo penampilan rezeki rapati akeh. Lara-larane kiai cilik, tetap kudu soleh rezeki rapati lancar. Suara. Jadi kiai gede enak rezekine akeh. Tapi ning dunya mbon akhirat sing bejo wali-wali ini. Kula nu eling dawuhe bapak. Termasuk dawuhe bapak paling saya kenang tuh begini. Kula eling betul. Hak ojo geman ben dadi wali zaman akhir. Wali bahasa Indonesia maksudnya. Bukan wali bahasa Arab. Paling dadi wali terkenal wali paling wong sowan, salam templek ngekeki dhuwit terus wis ya. Untungnya apa Islam? Tapi nek dadi ahli fikih. Wong belajar carane sholat, carane zakat, carane haji, syarat rukunnya. Itu sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan ya sudah sowan nyalami template, buka toko salam template terus sowan sudah kita. Dan kayak ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia senang saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan dekne. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu, dihormati tidak dihormati kepikiran Allah itu diibadahi oleh manusia secara benar. Akhirnya mulang terus. Cuma biasanya ulama seperti ini karena pati keramat. Sing iki cara zahir keramat. Pengaruhnya gede iki sing gede sing pidol iku sing. Nah, itu kalau dia wali betul indah pasti risi. Karena dia mendapat sesuatu yang enggak menguntungkan Islam, pasti risi kalau dia wali betul. Tapi kalau dia enggak wali betul ya enggak risi, dinikmati ya. Tapi kalau wali betul pasti risi. Saya beberapa kali ketemu orang yang diperlakukan seperti itu, tapi dia wali betul, lu nangis tenan. Nangis akhirnya uangnya dikasihkan ahli fikih, yang mulang fikih, dikasihkan kiai, yang bina umat. Dia sendiri sowan di depan ulama fikih nyucup untuk menunjukkan bahwa dia hormat sama orang sing derek ngitmai Islam. Tapi kalau ini enggak jenis wali betul, malah kumo luhur, tamune akeh aku, pengaruh akeh aku, apa-apaan itu. Bagaimana calonan presiden ya kagian. Kan kok jugeman wani ulama ya, kualat dunia akhirat. Coba ulama itu kan orang yang menerangkan sesuatu yang Islam itu menjadi menggeliat. Haji itu begini. Tawaf itu 7 kali putaran. Jailan al-baita an yasari. Posisi Ka'bah harus sampai apa? Kiri. Dan hindari dekat dengan Ka'bah terlalu karena kiswah Ka'bah itu berminyak. Nanti potensi kamu kena dam. Hindari terlalu dekat. Jangan-jangan kamu nginjek asasul Ka'bah. Itu pondasi Ka'bah. Sadarwan kalau dalam bahasa Arab. Itu sampai gitu. Habis itu kamu sa'i.
Caranya lari 7 kali dimulai dari sofa ke marwah terhitung 1, marwah ke sofa dihitung kedua. Padahal terkenal wali. Mbah iku lho dongane mandi, orang sowan pindah di DPR, ben tokone laris. Ya gitu-gitu tok. Terus wong iki ku mau luhur. Apa ulama gak. Woi, tak lawan tenan. Indonesia ini ku akeh orang ngajar. Itu bahaya betul bagi kelangsungan. Nak wali betul pasti risi, kalau wali betul pasti risi. Hanya risi terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu disyariatkan. Nah, keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Mbah Hamid Pasuruan. Bukan karena mbah saya memang misanan sama mbah saya, memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Jogiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar mabadi, ngajar ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya, aku dianggap wali paling wong sowan gowo gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane ibadah. Iku wali tenan. Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Paham ya? Jadi disalami template wong ora gratisan. Kok kowe salam template kan kurang ajar. Salam template ini 1 juta 2 juta. Nek menurut syafaat Gus Bam dus swarga 1 juta njaluk swarga. Aneh-aneh. Aslinya medhit 1 juta kok gue bayar apa? Tapi lumayan seneng kiai tapi ya Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, mesti pikiran pertama itu cek disalami template cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu harus ngomong hukumnya pangeran. Mulane kula niku ambek ulama terutama kiai fikih sing ikhlas lebih. Niku sumpeng karena coba Indonesia itu kalau haji itu yang terbaik loh di dunia. Enggak ada orang awam sebaik Indonesia karena memang diwarai carane ibadah kiai itu diwarai meskipun bodoh lah. Wong-wong sing haji ku ana sing nyuwun sewu, tuwes pun dituwelpon ana dering apa HP, goleki HP terus diangkat soli disaine. Wong Jawa ora ngarah kebayang ngono. HP-ne ana dering bila perlu mau dijupuk dipateni. Wong kono soli jare. Jawa ngerti nak salat omong ku batal. Terus hebatnya wong Jawa, nak sholat itu bener kabeh terkibe. Ora paham kok bener, saking nurute mbek kiai. Ora roh nek mutadak tak khobar, tapi macane bener. Ayo jajal macamu sing ra iso nahwu. Rabbana lakal hamdu mil samawati ya rafa wa milul ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'd. Tak wanani yo. Allahumma laka iku tetep kagungane panjenengan alhamdu te puji. Kan normal alhamdu rafa mergo mubtada muakhir. Sifatnya alhamdu mil'u samawati kang ngebaki pira-pira langit. Ya mil'u rafa karena sifatnya alhamdu, asamawati jar karena mudhof ilaih. Terus wa mil'ul ardi rafa karena ataf, wa mil'ul ardi jar karena mudhof ilaih. Iku wong Indonesia bener kabeh. Cah TK ya bener, Mustafa ya bener, Ruhin ya bener, sing anan ya bener, pokoke bener kabeh. Sehingga rahasia umum ketika orang Indonesia sholat wong Arab kagum. Ini ndak orang Arab kok fusha. Ini masya Allah fasih, mereka rofak nasabnya bener. Padahal boleh cilik nak salah diduduk guru nih. Nak ngaji nih musola ngersalah Indonesia diduduk apa? Jajal aku. Rabbana lakal hamdu mil isam goblok milu kok. Mesti gue ger gurune dhewe ya ora nakhune. Lah kok. Gurune ku ya ora iso tapi anut gurune anut gurune. Maka pernah jadi guyonan itu rahasia umum tuh. Ada seorang wartawan di pas ngeliput di Gaza di Golan itu di ketinggian Golan. Itu dijak bahasa Arab orang Palestina tidak bisa. Saya bisanya bahasa Inggris. Malah. Buareng sholat, sing wong Jawa itu ngimami. Allahu Akbar ya. Allahune rofa mung dadi mubtada. Allahu Akbar terus kabira walhamdu kabiran yo bener nasab mung dadi maf'ul mutlak. Bener kabeh. Rabbi firli warhamni wajbur. Dicucuk. Masya Allah anta fasih. Maksud itu bahasa Arab itu fasih. Jare sing wartawan panjen mulai cilik apalan apa. Tapi itu bagi yang ngerti bahasa Arab, susunan begitu tuh luar biasa. Wong Jawa kan puwe dhewe. Assalamu alayka ayyuhan nabiy bener. Assalamu rafa mergo mubtada, alayka majrure ala, ka iku mabni.
Ayuhan nabiyyu munada mufrad, ayuhan nabiyyu rafa wa rahmatullahi wa barakatuh. Fase. Idhofah mesti jar. Jajal misalnya kowe zaman cilik salah wa rahmatullahi. Goblok wa rahmatullahi kan. Wah akhire wapal tenan. Ya ora roh nak butuh villager gurune ya ora roh. Masyaallah bodho kok barokah ngono iku saking. Tapi bagi sing ahli bahasa Arab ini kan luar tertib wong Arab nganti guri. Bener kabeh. Ora iso nek wong Indonesia ora iso. Arab semua ora salat terus angkat telepon jadi soli jadi piye karo Allah Karim sematan wong. Orang Indonesia itu haji terbaik di dunia. Yang paling awam lho, bayangno apa? Salate, tawafe karena tadi manasik nang menti pirang bulan manasik haji Indonesia. Ono 6 bulan. Setahun ya? Wong paling goblok wis pinter lho. Iku kok kemenak ana kok KBIH ana kok kiai kultural ya. Suarane ngantemi setan dilatih. Lho nak ngantem ngene cung ya kudu kena almarma. Iku ning kono iku ana tugu kudu kena iku. Watune jumlahe sakmene. Jelas detail. Terus diwujudno tenan jam 3 dipraktekno tenan. Ngantem pertama nih jam 3 wis bener kabeh. Sampeyan ora kaji dunia nyun sewu sandal diantemno jam diantemno. Kayak Indonesia jelas syarat yang dilempar syarat kesekian kaunul marmi hajaron yang dilemparkan berupa batu. Maka tidak boleh pakai sandal apalagi pakai dolar diulang. Ora setan $6. Wah senengen nih. Itu jelas ning gone takrib yang dilempar memang berupa batu. Terus dimakruhkan melempar batu yang pernah dipakai. Terus ada keterangannya lagi. Wa ayu hajarin kada wa kadasa. Melempar dengan batu apa saja sah. Cuma yang terbaik adalah batu yang dari Musdalifah itu diterangkan detail. Dan itu terus sampai setahun. Ora pinter we. Wis ngono dongane duwe serep koyo standar militer, duwe alternatif B. Dadi yaiku donga nak rapal wis dikalungno. Ora kakuati piye malaikat. Jadi setan nggodho muga-muga lali jebule nggo cadangan. Wes pokoke pusing ngadepi kaji Indonesia setan lu. Dadi dilalekno jebule nggo apa? Cadangan. Dikalungno bisa. Dadi serang ora salah. Lho kok bolak-balik haji tawaf. Jare ketua apa? Regune iku tawaf wis ping 7. Jare ibu-ibu ning gurine kene niku jare lagi ping 6. Bantah-bantahan. Bantah-bantahan. Sing wong akeh ora mikir cek 6 cek 7 wis pokoke akhire rombongan iki mamang kabeh. Nah cara fikih kan ngambil al-aqal 7 ben 6 kon milih 6. Ketua rombongane mau kalah. Lho Bu sampean ra percaya kula lho bukaan bareng dibukakno apa doa putaran ke-7. Dadi wis dadi doa putaran pertama diwaca. Engko tawaf kedua doa putaran. Dadi aku gak ngarah lali, Bu. Iki putarane ono. Dadi lempirane iku batinku aku sing wong alim ora ndedonga serep 7. Iku ning kitab ra ono, yakin ra ono. Terus apa kok Pak? Iku ono kitab ora Gus butuhe iku ben ra lali. Lah sing bantah yo pinter cah wedok iku. Ibu-ibu. Ora iso, Pak. Aku ndek karet 7. Iki sing pindah lagi 6. Wah, matekno wong. Dadi karet versus doa. Wah, matekno wong. Liyane ditakoki, "Duka, Mbak, pokoke kula melok." Akhirnya kula takoki, aku asline ya ora mutawif ya ora pembina. Tapi nek wong alim kan ketara kene ndi wong alim tetep ketara tetep. Akhire mulai takon, "Mun Pak Bak, pokoke terserah jenengan." Ya anut aku ya anut fikih kon milih al-aqal apa? 6 apa 7 ya milih 6, tapi aja arane aku milih ibu-ibu. Ya akhirnya oke, baleni pisan kelas. Atine setan iku gak kuat. Jadi gak mungkin Indonesia mamang kok 7 mbek 5, tapi 7 mbek 4. Pengkaretannya pasti tidak. Akhirnya sing mutawife tak mau ngene iki, Fat. Pak, paling oleh buka rong lempir langsung pisan. Iya kita. Lempire kan bukaane sitok-sitok kan iso wae apa? Langsung loro. Semenjak iku dekne, nak ngono iku Gus, bahaya lempiran. Bahaya nak misale kowe kesusu buka terus untuk telu be. Misale kelet apa? Kelet kan
Tapi betapa hebatnya kaji Indonesia itu. Ono karet, ono lempiran. Pembalang jumroh yang ngono, waktu wis diitung ke hotel, nak jumlahe 7. Dadi lalilah wis tetep 7 wong pancen. Dipersiapno tenan. Waktu 7 seri pertama digowo. Seri kedua digowo. Wong liya iku ora, balang cek ngitungi waktu kadung wis ribet tuh kaji liyane Indonesia. Indonesia hebat. Lah hebatnya mau wis bayar larang kok rasa iku ora trimo deh. Wong Indonesia iku tak darani salate rasa tenang ae kan gak bayar. Tapi nak darani kajine rasa. Wah. Ngamuk mesti. Larang kok gak sah lho dadi. Mulane medhit yo ono barokah ya mergo eman nak ras sah kan bayar. Ayo wong Indonesia barani salate rasa tenang ae. Ono manasik salat. Mergo rasa gak bayar rasa wis. Malah Indonesia ku lucu, kajine bener nak salat do salah. Perkarane ora tau do ngajari salat, wong rasa ra apa-apa ora bayar ae. Tapi nak haji bayar. Mulane opo salat itu perlu bayar, ben rondo ana perhatian. Ya, dadi ngarepe Ka'bah utawa debat pisan niku. Gak iso, Pak. Karetku iku ditutono tangane. Ning kene 7, ning kene 0. Lah sing pindah lagi 6. Kan kurang. Stok. Dadi dekne keyakinane 6. Sing mutawi ditutono doa putaran ke-7. Lho Gus dongaku stok kene jare. Khilaf kan tuh. Akhirnya jamaah kan yang mikir, Pak. Akhirnya dan mutawif itu kan karena seringnya mungkin kan dia kan tiap tahun haji profesi kan. Potensi sembrono kan lebih tinggi. Wong gaji podo kan ngono. Jadi cara aku meyakinkan ibu-ibu imam. Yo dijiwai. Tapi nak mutawif kan keseringan. Wong tahu ana mutawif tak takoki, tapi iki rahasia, tapi tak omongno. Tak omongin. Pak, kowe udah kaji tenan, jawabe lucu. Gak Gus gak kaji, sebagai ritual. Tak takoki, kenapa ora kaji? Ku wesel lho Gus, nak niat kaji. Karena kalau dia niat kaji, itu kan kena aturan hukum haji. Nak sempakan gak sah, kena sabun ra oleh, kena minyak. Mutawif yang sudah bertahun-tahun jadi mutawif, ternyata gak niat kaji. Jadi penampilannya kaji, tapi dia ada niat kaji. Tapi kadang kalau adus, kuwesel sabu. Tapi kira rahasia, tapi tak omong. Tapi tidak semuanya. Tapi banyak tak tanya jawabnya gitu. Oh capek. Karena kalau dia ikut niat haji, itu kan kena aturan haji. Aturan haji berat lah. Kuwesel adus sabunan gak oleh. Banyak lah yang terus. Artinya ini potensi dekne ceroboh itu tinggi sekali wong. Kelakuane ngono maksudnya iki angel teman terang-terangno. Jadi karet versus halaman. Iku ya mau orang Indonesia tok seperti itu, saking hati-hatinya. Akhirnya ya mau, aku nak mbok takoki ya milih fikih, cara fikih nak mamang 7 mbek 6 ya. Karena yang lain enggak debat, yang lain enggak duwe ingatan. Ngono sing nganggo Ka'bah nangis ya Allah, nusul aku ora roh ping 6 7 iku. Moe menang kalah nangis ro Ka'bah nangis malah repot meneh ngajak wong iki wis. Menangis utange mbok didosane ya ora roh. Tapi betapa orang Indonesia semuanya tertata. Saya ulang lagi semuanya tertata. Lalu saya itu sampai bosen ngomong takok haji karena saking tapi ya seneng loh tetap seneng karena itu ilmu. Karena terus gitu. Hampir gak ada kesalahan dilakukan haji apa Indonesia karena detail. Lo coba ya, ketika wukuf di Arafah itu orang Indonesia kan tanggal 8 sudah bergerak ke Arafah. Itu mesti cabut dari Arafah itu setelah maghrib. Karena memang kesunatan al-jam'u bainal laili wan roh rasane rino ning Arafah, roh rasane bengi ning Arafah. Itu kalau masuk Musdalifah itu rata-rata ya bener-bener mu'dhamul lail, ngelangkai jam 12 malam. Jadi semua aturan di fikih termasuk kesunatan itu dilakukan semua oleh orang apa? Indonesia. Wah luar biasa. Karena tadi manasik kok kemenak ono, kok KBIH ono, kok kiai tanggane ono. Kadang di ponakan mondok marai, di keluarga iso ngaji marai. Itu sangune iku masyaallah tenan. Sampai wasiat sing ra penting-penting kok makani manuk doro yo dilakukan. Suwangking wis masyaallah tenan. Sedekah ambek tukang sapu ambek dilakoni kuwabe. Ora ono kaji lomo kok Indonesia, mergo wis diwarai.
dak kok mbek tukang sapu iso wae ku Nabi Khidir. Wah kan pokoke macam-macam. Akhirnya grono wong aneh-aneh, jangan-jangan ini Nabi Khidir. Waduh, Nabi Khidir dikai real luwi. Iya gue Indonesia tok. Wah jos wae napa? Jadi Masya Allah tenan Indonesia. Nah itu lagi-lagi barokahnya kiai. Kiai itu ingin sekali bagaimana haji itu sah. Terus mereka mikir carane ngulang umat. Lah mikir ngene iki sing luwih apik timbang ibadah swidak tahun kowe mau itikaf nang masjid nang ibadah nang swarga ndres nang swarga. Sementara kelangsungan agama gak kamu pikir. Sono sing wakaf tanah, nek wakaf tanah nyilai tanah. Ning kono digawe Ka'bah tenan, Ka'bah-Ka'bahan digawe tenan. Sak multazame sak opo diwarai detail. Wis kok latihan militer tenan, detail ono Ka'bah fisik dilatih. Hijri Ismail diterangno, Bu ampun brosot mriki nggih. Karena nak brosot mriki niki jenenge mboten tawaf ning Ka'bah tapi mblusuk jero Ka'bah. Mergo Hijri Ismail iku minal bait. Jenengan kedah liwat luar Hijr Ismail. Itu enggak ada yang salah, lagi-lagi orang Indonesia enggak ada yang salah. Detail sedetail-detailnya. Wes mutawife nerangno, kemenak nerangno, kiai tanggane nerangno. Wes ngono diomongi. Eman Bu ya wes bayar larang gak sah. Lha sing paling mandi terakhir. Sing paling mandi terakhir iku. Wes bayar larang. Tapi nek nerangno salat tenanan gak mandi, perkarane gak bayar. Gak sah tenang ae wong salat ae. Ora bayar sembrono. Ya eling-eling. Dadi maknane mikir enggak ada orang sebaik ulama. Mulane Dawi Imam Syafi'i, kalau ulama tidak wali, maka di dunia ini enggak ada wali. Mulane pepatah wong dhisik nak ulama mesti wali, nak wali ra mesti. Karena wali itu wali Indonesia terutama ya, bahasa Indonesia. Apa ya kegiatannya ngono-ngono tok. Kecuali wali dalam bahasa kitab-kitab, memang misalnya Syekh Abdul Qadir Jilani, Imam Ghazali itu kan wali dalam bahasa kitab kan otomatis orang alim. Kalau dalam bahasa nah wali di Indonesia kan kadang rambutnya gondrong terus atau wadus terus ono maklar umate darani salate ning Mekah ngono iso dadi wali. Kok ruhen ini dakok pinggir segara. Terus klunuk njupuk tegesan terus muni iku ngajine mbek Nabi Khidir. Tapi sing ngomong akeh aja siji loro. Mustafa WA. Setelah ketemu wali baru, rambutnya keriting. Sering diparang tritis. Nah nanti WA reaksinya macam-macam. Iku dulu wong ngutuk ta pancen wali. Wali kok ameneng parah. Tapi nak jare sing percaya, ora Nabi Khidir kan senane pinggir segara. Semacam-macam lah. Enggak mesti pro dan kontra. Ya iku anu takdir kan. Tapi kalau ulama kan jelas. Dia di parang tritis, misalnya Mustafa milihnya parang tritis, roh wong buka aurat dikandani. Bu, niki hisabe berat diklambeni lah, diklambeni. Diwarahi carane ibadah. Syukur-syukur gelem diwayo urutannya. Urutannya jelas, kefikihannya itu jelas. Jadi ya pokoknya apa? Pokoknya intinya ulama itu apa? Ayo milih jadi ulama apa jadi wali? Ayo milih jadi ulama wali. Masalahnya pilih ora tetap rakasil. Bismillah tetap rakasil. Ora iso kabeh. Mengenai kalau nuna wong, aku jeling betul dewi bapak. Wong terkenal jadi wali, terkenal jadi ulama. Yo Islam yo untung terkenal jadi ulama. Coba saya misalnya terkenal wong alim. Saya berkali-kali orang mau khataman ihya datang ke saya. Gus kalau batu khataman ihya, syukuran kepengen sanad saking jenengan. Kalau tak mau ihya dengar jenengan baca. Saya kemarin diundang di Pondok Peloso juga baca ihya. Terus beberapa putra kiai Gus kepen kula untuk sanad ihya king jenengan sing liwat Mbah Mun tak bacakan. Berapa kali pertemuan. Terkenal ulama kan orang mau tanya kitab apa. Terus setelah baca ihya yang untung siapa? Islam. Karena di situ ada keterangan carane bela Islam kayak apa, kewajiban jihad itu proporsinya kayak apa. Nah terkenal wali ora wong gawe toko eling kowe. Dungane mandi mbah iki. Halmi template 10 juta. Dungane mbah nggih. Yo masyaallah mubarak. Baros. Ngono. Wali Indonesia maksudnya wali bahasa Indonesia. Kecuali wali bahasa Arab di kitab-kitab. Memang maksudnya wali ya. Kok Syekh Abdul Qadir Jilani wali memang ulama betul. Beliau tiap hari baca 13 kitab. Syekh Abdul Qadir Jilani itu zaman terkenal wali sedina ngorek kitab 13. Itu termasuk nahwu.
Rumang Sam Abdul Qadir sampean manakipan koyo kowe bari mangan pitik mulai. Wah, iku. Entuk dhek 20.000 terus mulai. Ora ngono iku. Abdul Qadir ora men manakipan wae. Abdul Qadir iku sedina mulang 13 kitab termasuk nahwu. Dadi gak ngarah dekne salah tasrif kafaro yakfuru ora ngarah. Ora ngarah lho. Wong sedina iku sinau nahwu. Dadi tasrifan. Istafala yastafilu istifala. Dise eling mesti. Ayo fa'ala yafailu tafila, na afala yufilu. Alan sawo celing betina ngono. Dadi nek murid-murid e ana betina ruame. Farroha yufarrihu tafrihan ngono betina. Sing repot tak mulai wudu paling mulai pikir masa jumasu. Nah iku sak ini mesti London mergo wae tasrifan wis kena muktal apa mudhoaf. Engko mesti mikir. Wong pinter lah mesti mikir. Lam yartadda apa lam yartadi? Mesti mikir. Ayo kena maca lam yartadda apa lam yartadi? Ya kemungkinannya loro, nak sangka madi irtada yartadi, berarti kan nakis yai, berarti lam yartadi mergo khatfu harfil illat, mergo partene mangkus. Tapi sangka irtada yartaddu berarti macane lam yartadda, perkarane mudho. Lah aku bedina sorokan mesti banget alime ora. Jadi misalnya kok semua coba bab rida, walam yartadi orang nganggo irtida, mereka mesti nakis, mereka irtada yartadi irtidaan. Tapi nak irtada yartadu, kok lam ya lam yartada, mereka mudo. Sorokan gunane ngono. Lah nak doane ya tak tompo sorokan, nak kepenisen ayo. Mesti kepenale mau penisen. Lah biasa cobaan rakonangan gara-gara sorokan. Ayo nak kepen sorogan mbak aku ya tak tompo, tapi mau kepen alim mau kepen isen jawab. Ora usah yo. Kepen alim mau kepen isen. Wisan Mus, biasa khutbah pah-pah jebule ngaji sorokan. Ayo sing bener. Mulane ben cilik-cilik wae sorokan mbak aku, bocah ali-ali aja. Salah yo pantes. Ya tahu kalau parani kiai wis sepuh Gus kula ben sorokan ben ampun, Mbah. Kula sungkan. Mboten ampun Gus. Nak salah gitu salah nomor ketua, Mbah. Matane wong tenan. Saiki kula nate beberapa kali di santri tuwa. Dal syaratte iku kudu muridé sing maca, ora oleh kula sing maca. Ngaji ngeten iki ngaji level B aja ngaji sing top iku muridé sing maca. Lah anak wani ayo. Ayo, sido ngaji apa sido isin? Ayo milih. Tapi kelas A tenan. Dhisik Imam Syafi'i ngaji Imam Malik rumang samu Imam Malik sing maca boten Imam Syafi'i sing maca. Terus sing ra iso dikono ngguri mbek Imam Malik. Imam Syafi'i ngaji kok pol ngguri. Terus usul ya Imam Malik idzan lana an nuqri'a kita bakal muwatta. Kasih izin saya supaya saya baca muwatta. Terus dari Imam Malik ikra ala hadza. Kon maca ning gone guru senior. Imam Syafi'i rodok ngotot. Rodok kotok Imam Syafi'i ora rodok nyen kotok tenan. Mboten kula niat ngaji jenengan kon setor be ustad. Imam Malik mulai rodok mangkel. Bocah iki piye kerep. Dia ini pertama teko. Terus ditakoki. Min ayyi an anta? Kamu orang mana? Min fata Quraisyin. Aku marga Quraisy. Dan itu rahasia umum kalau ulama itu sangat menghormati apa? Marga Quraisy. Apalagi marganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ngaji diwaca apal macane bener. Ora dihafal lho, pancen roh terkibe, paling nang koyo kan dihafal. Semenjak niku terus innalaka la sya'nan wa innalaka la nurun fala tudfi'hu bil maksiyah. Kowe wis ben akan menjadi orang besar, maka jangan matikan nur kamu dengan maksiat. Jadi tradisinya gitu. Ini saya tahadus bin nikmah. Ini saya bukan sombong, ini tahadus bin nikmah. Kenapa saya diterima Habib Umar ketika baca kitabnya? Saya belajar kitab itu lama sekali. Saya bacakan di anak-anak sarang. Saya itu pertama dapat dari muridnya Habib Umar. Beliau ingin belajar itu sama saya. Saya dikasih. Setelah dikasih saya takriri, saya pelajari sama anak-anak sarang. Termasuk sama ponanya Lukman, cucunya Basibir. Banyak sekali anak sarang belajar kitab itu dari saya. Kalau ada yang ke Yaman tak titipin supaya membelikan kitab itu. Setelah saya takriri, saya terus. Beberapa kali sebetulnya saya ketemu Habib Umar di Jakarta, tapi saya tidak sowan. Di Langitan ya pernah saya tidak sowan, karena saya menghormati kiai-kiai sepuh. Tapi pas di Semarang, delalah saya itu diminta sama panitia supaya ketemu.
Kebetulan ketua Badan Wakaf Unisula itu banyak yang kenal saya. Hanya kitab itu tak bawa. Jadi Habib Umar Utama itu baca takriran saya. Saya itu baca punya takrirannya banyak. Maksudnya tulisan tangan saya itu dibaca beliau banyak. Makanya beliau tahu kalau kitab itu saya pelajari. Terus bentuk penghormatan beliau kerso nulis di kitab saya. Orang kok gaya-gayaan baca kitab. Nah, orang ke tunggal itu kuning toko terus itu pasti gak mau. Saya dulu minta ijazah Bahmun Al-Ulama Al-Mujaddidun, saya pelajari, saya khatam. Saya ajarkan di santri saya yang khatam. Beberapa kali saya punya takrirannya. Baru saya minta ngaji sama Mbah Mun, terus disuruh baca, terus ya sudah, terus dikasih ijazah. Nah, itu ijazah level A. Nah, kena gelem ya monggo, betul masalah. Nara gelem ya segini ki. Teko ngaji bar mulai nyate klatak, alhamdulillah bar ngaji. Sekono, pokoknya lapor bojo, wah bar ngaji dia pos, pokoknya ngaji nih gue bawa enak. Lain nerang nopo, gak perlu, gak perlu iki lo rekamannya. Aduh, murid ada ngene iki. Agar kon nerang wong liya seribet ya tak kei file. Takok barang. Ayo kelakuanem ngono to, aja. Enggak kelakuanem ngono to. Milih nerangno wong milih ngekei file. Repot. Jadi saya itu kok kitabnya Habib Salim As-Satiri juga gitu. Saya punya tak sinaoni tak takriri. Tapi beliau karena sudah intakola ila rafiqil ala saya tidak sempat ketemu. Andai kan ketemu saya berani ya setelah saya nakriri karena itu ya begitu. Imam Syafi'i ngaji sama Imam Malik itu setelah khatam muwatta beliau hafal baru ke Madinah nyari Imam Malik. Orang kok hafal itu gak sangu deh nih. Sangu hafal maksudnya sangu hafal paham lagi ngaji Imam. Dan yo senenge aku kowe wapal Jalalain terus alim terus ngaji ning kene masyaallah kaya apa nek mati. Tapi mesti tak jamin wong loro sing ngaji yakin misale ngono. Nganti ngaji jebule akeh ngene mesti gak partai iku. Dong toh tersinggung to. Kita ya do santai. Gak harga diri. Mulane kula gojlok gak haram karena wis sing digojlok ora harga diri ya santai. Saking apike atine menawa dadi gak gampang gelo, Qalbin Salim, wah. Dadi dhisik jenenge ngaji ku ya ngono iku kabeh. Dadi Imam Ghazali ya gitu, sinau kitab Imam Haromain, alim apal baru ketemu. Dadi ketemu ya cepet. Ya cepet banget. Dan akhirnya gurune langsung ngeke ilmu sing kelas A karena wis ketok murid iki paham. Makanya Habib Umar bilang ke saya diberi izin kita amuli hadal kitab wa tadabburi ma'anihi karena memang beliau tahu kalau saya punya takriran, beliau sempat baca beberapa halaman. Dan itu memang adatul ulama. Jadi disinauni dulu baru ngaji. Dulu saya ngaji Wahab sama Mbah Mun saya sinauni dulu, ngaji Ihya saya sinauni dulu. Jadi saya tinggal ngecek. Tadi misalnya saya rekib rofa kok Mbah Mun rofa, saya nasab Mbah Mun nasab. Berarti saya benar 100%. Tapi nak kowe misalnya bengi buat terkep rofa kok Mbah Mun maca jer. Berarti tekem cek kuali. Rofa kok menculate jer kan terlalu. Misalnya man iku wong, bengi maca min. Itu kan terlalu. Man iku maknane wong, min iku dari kan. Kaceke ya kakean le dul apa? Paham apa? Sing repot nak kehilangan titik. Hayatun ulo. Padahal tulisannya khabatun biji. Mulane dadi guyonan, salah titik jadi mati. Ana murid tuh gobloke ra karuan, dikandani gurune, habbatun sauda dawaun min kulli da. Dadi biji hitam iku dawaun min kulli da. Jinten apa? Hitam. Kita pendekne hayatun sauda. Oh, dawaun. Wah, akhirnya golek ulo ireng. Lah sing jenis ireng ku kobra. Oh, wong ijazah dekne kitabe apa? Hayatun sauda dawaun min kulli da. Dadi maknane ya utawi ula sing ireng iku dawaun. Bareng golek ireng tenan, dekne pede wae nyekel ngobat to. Dekne kan ora kepikiran nek iki beracun wong dekne kitabe obat. Nak hayatun iku obat. Cekel dicokot ya wis taqabbal wa minna minkum ya. Mulane dadi guyonan ngaji sing tahqiq salah titik nyawa melayang iku. Dadi apa salah titik nyawa melayang. Mergo kitabe habbatun sauda dawaun min kulli da. Utawi apa? Habba iku biji sing ireng. Kitabe dekne hayatun ora dijekno.
Ora dijekno terus golek hayatun. Niku korban kamus sih. Mane bener ki ngaji mbek guru ini bener. Dadi nek kitab salah tak bener no. Tetep mampu lho no kitab tulisan salah mampu. Ya, gelem ora ayo ngaji sorokan. Kepentok ilmu, pentok isin. Kemungkinane lho. Golek isin yo haram. Sarau semari perkara tok wis. Malah ras. Gak usah jeneng yo. Wis ngaji ngene-ngene wae wis gajarane kelas B gak masalah. Kelas B agar terus wis poinnya naik. Ya sing seneng ulama ya karena ulama iku sing khaliyae amaliyae cara zahir iku sing untungno napa Islam. Sementara wong sufi-sufi ya sufi-sufine dhewe ibadah mlebu swarga ibadah. Mulane ngene dibuli mikire ulama luwih apik timbang mikire wong ahli ibadah kacek pinten? Ibadahe pinten? Swidak taun. Ya mesti wae lah. Misale kowe swarga wae. Misale Mustofa wiridan terus paling mlebu swarga. Mos mlebu swarga glundeng. Kenapa kok mlebu swarga? Mergo amen wiridane nang masjid. Tapi nek ulama mulang ben wong paham carane salat, carane zakat, cara nyembelih hewan yang benar. Iku kabeh jasane ulama. Ngancani wong wangkot gelem, wong sombong gelem, wong fakir gelem, wong sugih gelem, wong melete gelem, wong kriting gelem, wong gendut gelem. Sementing kabeh iku belajar li ihya'i ulumuddin ngurip-ngurip agamane pangeran. Nang ibadah gak. Ibadah dhewe wis baris. Wis gitu-gitu tok. Tentu seperti ini ya baik, tapi enggak akan menandingi kebaikan ulama. Mulane sampai patah ya, tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sittina sana. Padahal saat manane ora sak jam, mau sak mongso. Jadi 5 menit bisa saja 10 menit. Kiai saiki wae muni sa'atin itu sak jam iku keliru. Wong dhisik ora ngono jam kok. Mosok Nabi ngendikan wasa'ah arbaun wa isruna daqiqah 20 apa 1 jam itu sama dengan situna dakikoh berapa? 60 ya ora ono Nabi dadi saah itu udah sak mongso no. Padahal jadi ulama mikir 5 menit, 2 menit itu wis sak saah. Iku tiwe apik timbang ahli ibadah pinten? Bayangkan kalau ulama mikir sedino. Orang mikir carane golek nafkah kok ora ulama iku amen mikir kerja gojek apa adol pitik. Iku ora ulama iku pedagang. Apa mana mikirnya ngene, aku nak penampilan ngene ben menarik publik, terus engko fee-ne akeh. Tambah ra ulama iku maklar iku aneh-aneh iku. Malah mikir penampilan bentuk akeh iku malah ra ulama iku apa? Maklar iku. Tapi ya lumayan maksudnya lumayan iku rame-rame Islam, tapi wis ra ulama. Malah ono penampilan bareng dipikir. Mun kula terusno ya. Ya nek sorokan gak apa-apa, tak buka. Aja ya ben gus-gus sing nom-nom ya. Sing tuwa wis kliwat iki to. Nah, takoki kok ora alim piye? Gak sungkan Gus Wa asline iso cuma adab. Ya tak ware carane nutupi. Kenapa kira mulang tafsir? Sungkan, adab ya Gus Wa. Dadi kesane ora krana bodoh tapi apa? Adab. Ya yes, ngono ae takoki wong.